Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Minnal hamdalillah nahmatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, amma ba'd. Qaulullah ta'ala bil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayyatihi an qalaqalakum min anfusikum ajwa jalitas kunu ilaiha wa jingala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika li ayata safakarun. Al ayyatu sotakumullahil ngandim. Kepareng matur kunjuk wonten ngasanipun para pepundhen para sesepuh. Pidi sepuh ingkang sampun pono ing pemawas lebdo ing pitutur ingkang pantas tinulat tinelodo dumateng sedaya putra wayah ingkang pantas duhu kawula bektose. Para pangemban pangembating praja satri negari ingkang minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para sarjana para sujana sujananing budi ingkang sampun wenang nampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para setyawarda karana madya panjenenganipun para rawuh kakung mewah putri ingkang pantes nampi pakurmatan lamun to pantes sinudarsono. Langkung-langkung kunjuk kadang besan sutresno penyanyipun Bapak Suwardi sekalian Ibu Suparmi ingkang pantes nampi pakurmatan. Wabil khusus kunjuk penyanyipun Bapak Joko Widodo Sejati ingkang pantes tuhu kawula bektosi. Kawilujengan kebagian miwah katentreman mugi tansah kajiwa kasarya tumanduk dumateng sangya para rawuh dalasan kula nyuwun diagung pangasa maha wit kala ing mriki cumantaka kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya mboten nami kawula ing mriki ngirangi tata trapsila ngingeti kawontenan paripaksa kala ing mriki miyak swasana hanigas wacana gempil ingkang dados atur kamardikan panjenenganipun para rawuh kalanipun nembe ecca sekecawan pangandika inggih ing madyaning wiwahan ing rahina puniki kawula ing mriki kemban wuwus maradhapa saking paripun Bapak Sudarno Ibu Sudarmi Sumeyem sekalian Ibu inggih menyaripun ing rahina puniki raos kebak ing kabagyan boten kuwawuhi jumbang kakang suku kedheping netra pangandika inggih sedaya atur kandhek samadyaning jonggo ingkang sasipun kepareng miji dumateng pribadi kawula kene nampi atur pangandika pasrah saking Besan Sutresna ingkang sampun lumantar pinipun Bapak Widodo Sejati. Menggah atur ingkang lajeng langkung rumiyin sumangga penyerang sedaya kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng babar daya pangaribawa karana agung barokah sih wilasa rahmatipun ingkang sampun rumentah wonten ngarsa panjenengan sedalasan kula ing rahina puniki tasih saged rawuh kempal lenggah silaturahim wonten ing wisma wiwahan kanthi swasana sehat wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa.
Nggih penyaripun Bapa Widodo sejati ingkang pantes tuhu kinurmatan. Nggih sedaya atur pas dika pasrah panjenengan kanthi urut lan ngrunci sawendan datan boten wonten ingkang karampit. Mugi ndadosaken suka rekna ing penggalih dumateng yanipun Bapa Sudarno Ibu Sudarni lumantar kula. Ingkang angka sepindah atur salam taklim saking Bisan Sutresna lumantar penyanyipun Bapa Widodo Sejati. Kaula tampi kanthi ikrar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namung kosok wangsulipun salam sungkem saking penyanyipun Bapa Sudarno Ibu Sudarni dalam aturaken kunjuk wonten asanipun Bapa Besan penyanyipun Bapa Suwardi sekalian ibu. Mugi dawah sami-sami. Wonten atur ingkang salajengipun jumbuh rantaman dinten ingkang sampun kawuri bilih piyaripun Bapa Sudarno Ibu Sudarni kanthi gadhi panyuwun dumateng piyaripun Bapa Besan Sutresna menggah putra temanten sarimbit Sang Bagus Wahyu Adi Molat dalasan Kusmaringayu Raya Lias Tusti Widyasari kasuwun nyuwunaken wonten ing dalem mriki ingkang saperlu dipun tambah dipun suwunaken tambah ing doa restu dumateng keluarga agung penyanyipun Bapa Sudarno Ibu Sudarni. Alhamdulillah sampun kasembadan sowan kanthi lumantar penyanyipun Bapa Widodo Sejati kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Wontene saestu penyanyipun Bapa Sudarno Ibu Sudarni bilih di rikala dinten akad paing Surya Kaping 23 kirang langkungipun kanthi nyuwunaken putra jalu peparat Bagus Wahyu Adi Maulat ing sedya kinen ijab kabul kawis widya kalian ke Sumaringayu Roro Lias Tuti Widyasari Atmojo Putri penyaripun Bapa Suwardi Ibu Suparmi pidalem ing dukuh menjing RT kalih RW kalih Desa Pandian Kecamatan Kemplak Kalebet Laladan Boyolali. Saestu menggah piswani putra temanten kakung sampun dipun tampi kanthi syukur penggalih lan ugi menggah panyuwun saking penyaripun Bapa Darno saestu sedaya sampun dipun tindakaken kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Wontene ing rentaman ing dinten puniki bilih penyaripun Bapa Suwardi sekalian ibu lumantar penyaripun Bapa Widodo Sejati kanthi angaturaken sekar campaka mulya setunggal pasang apa parat Bagus Wahyu Adi Maulat dalasan Kusumaringayu Roro Lias Tuti Widyasari saestu kanthi bismillahirrahmanirrahim putra temanten sarimbit kula tampi kanthi suka rekna ing panggalih mugi dalem aturaken kalian penyaripun Bapa Sudarno Ibu Sudarni kepareng mangke badhe hangadani menggah adicara tasyakuran walimatul lurus ing rahino puniki. Wontene atur ingkang saklajengipun penyaripun Bapa Widodo Sejati ngaturaken syarat sarana angsal-angsal punapa dene abon ngaturaken angsal-angsal nggih sedaya kala kagem anjang kepengin menggah pisuwan wonten ing rahino puniki. Nggih kula tampi kanthi suka rekna penggalih ing mangke dalem aturaken dumateng yenipun Bapa Darno Ibu Sudarni saged enteng ketingi putompo dene saged angrakataken anggenipun pas dereken mangun bebasanan. Namung gujianipun saestu sedaya sih kadarman saking yenipun Bapa Besan Sutresna yenipun Bapa Sudarno sekalian boten saged angsong piwales ingkang awujud punakemon. Sedaya sih kadarman yenipun Bapa Besan dipun suwunaken wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala mugi pikantuk lelintu marambah makaping-kaping. Wontene atur ingkang salajengipun piyaripun Bapa Darno Ibu Sudarni tansah mawantu-wantu nyuwun tambahing doa srestu dumateng Sang Hyang Para Rawuh mugi anggenipun kentas pitulus putra temanten sarimbit
mugi Allah tansah paring wahyu jodho ingkang sejati. Pinaringan antut mewah runtut bebasan kadya mimi amin tuna ingkang salasinggipun anggenipun nggebyur telumban wonten ing bale wisma mugi tansah sembodo kang sinedya basuki kang kaesti ingkang salasinggipun saged nuwuhaken keluarga sakinah mawaddah warahmah bidini wadunya wal akhirah. Ingkang salajengipun yaripun Bapak Darno Ibu Sudarni anggenipun mugugati saestu tasakuran wali utus ing rahina puniki angin langkung-langkung anggenipun nampi menggah rawuh saking kadang pisan lumantar yenipun Bapak Widodo Sejati langkung-langkung dan paring pelenggan saestu sedayanipun boten merani yenipun para rawuh saestu yenipun Bapak Darno sekalian Ibu tansah mawantu-wantu nuwun tumadhaing pangasama ingkang ageng. Nggih penyaripun Bapak Widodo Sejati, mbok bilih pahargyan ing rahina puniki sedaya sampun paripurna yenipun sakadang daya-daya nyulumengser saking wismanipun Bapak Sudarno Ibu Sudarpi dalem ing Karangsono RT sekawan RW sekawan Desa Manggung Kemplak Boyolali. Namung penyaripun Bapak Sudarno saestu tansah nyuwun wonten asanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi lampahipun Bapak Widodo Sejati sedaya kadang wonten ing marga ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi sowang-sowang. Nggih penyaripun Bapak Widodo Sejati ingkang tuhu kawula bektosi lampah bilih angin kula nampi atur pangandika pasrah panjenengan purwa madya wusanaripun saestu kala ing mriki minangka dados talanging basa saking biaripun Bapak Sudarno Ibu Sudarni saestu kathah atur kula ingkang boten saged nuju prana labet kula anglenggana kirang sesepan menyuwah kirang pono dumateng ing reh subo seta basa saestu kala anglenggana kirang sesepan kala pribadi tansah mawantu-wantu won diagung pangasama ingkang ageng. Cekap semanten husikum badab sipitakuloh akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurno atur pasrah panampi dumateng poro-poro ingkang biniji manggih rahayu basuki Sagunging para kakung sanu putri bilih acara dereng paripurna keparenga lenggahan kanthi martu martikaning wardaya.